panjenengan. Mungkin masih ora usah tanglet. Lek sampean kajengi tanglet monggo. Enten waktu gedhik niki. Mboten. Nggih, mboten. Nggih ngeten. Alhamdulillahirabbil alamin kita niki tiyang Jawi, nenek moyang kita sesungguhnya agamanya waktu nika agama kapitayan. Nggih. Tapi pun niku pun lewat. Pun ngertos agama Islam niki pun menyeluruh. Napa ingkang boten panjenengan semerap insyaallah niki ilmu umum, ilmu tiang-tiang sepuh singen. Panjenengan napa kok didugi ahli kubur dereke sampean menawi mbah-mbah buyute panjenengan. Panjenengan serang diimpeni melalui griya lawas singen, griya ingkang lami ngoten nggih. Napa kok panjenengan sering diimpeni melalui griya sing niku? Lah niki nggih. Moko wonten ajaran mboten percados napa ingkang kula sampaiaken niki hake Allah lek nglampahi nglakoni niku pasti semerap, saged nyeritakaken, saged maringi ilmu sing sesungguhnya. Lek sing mboten ngalami melalui kitab nika nggih tulisane pun mandheke ten mriku, nggih mboten ngilokaken, mboten. Karena mboten ngalami batasane nggih mriku. Nggih. Lah niki napa? Panjenengan didugi ahli kubur melalui griyaipun panjenengan. Senajan panjenengan pun pindah pun keluarga dibeto ten sing estri, ten suamine panjenengan menawi medal dugi kotah panjenengan niku tebih. Tapi napa kok panjenengan tetep diimpeni melalui griya niku? Ha niku. Niku terbukti ilmune Allah, hake Allah. Napa kok sampai ngimpeni panjenengan melalui griya niku? Krana griya niku enten segumpal darah daginge sampean dipendhem ten mriku. Nggih, umume ari-ari senajan griya niku sampean sade, senajan sampean pun mboten tinggal di tempat mriku tapi tetep panjenengan didugi ahli kubure panjenengan melalui griyaipun panjenengan ingkang lami niku. Nggih niku ilmune. Polahe napa? Nggih niku sebagian darahipun sampean tertanam ten mriku termasuk umum basa kedokterane ari-ari. Mboten kula mboten sanjang ilmu nika dulur 4-5 badan nggih niku kersane mboten. Ya niku intine ilmu niki dadose pun kuwatir panjenengan niku bener asalkan ahli kubure mbah buyute panjenengan niku dugi mboten sanjang napa-napa. Intine nedhi donga nedhi dislameti melalui griya niku wau. Napa kok mboten griya sing anyar niku Mas Irul kula kalian mboten. Wong niku griya anyar. Dados mboten Allah maringi akale menungsa niki sing saged diterami nggih niku wau krana enten segumpal darahipun panjenengan tertanam di griya niku. Nggih, pun jelas. Ya niku nggih. Dadi pun jangkep mulai wingi ternyata panjenengan semerap ilmune ten kuburan meniku sing di napa mempertanggungjawaban perilakunya yang tersiksa di dalam kuburan niku sanes eruh. Nggih perwujudanipun kula kalih panjenengan bertanggung jawab perilaku selama hidup enten fisike niki. Lah niku nggih. Panjenengan lek mboten percados mboten napa-napa, tapi panjenengan kula paringi ilmune setiap enten makam enten kuburan sampean dongaaken ya Allah, Dzatuwa Ar-Rahman Rahim. Panjenengan ngapura menawi gadah dosa ingkang sengajalan boten enten makam niku ya Allah. Jenengan ngapura ya Allah sampean Al-Fatihah. Setiap sampean ten pundi mawon kepanggih ahli kubur niku napa kuburan niku sampean Al-Fatihah. Mangke lek pun sampean ngerti pun niku wau enten sebagian sing napa selawat niku lekat di dalam diri Islam sekujur tubune pun lekat. Mangke lek pun ngalam-ngalami malih sampean mboten usah percados ten kula omong niki sampean pragakaken. Sampai lenggatan pesarean ibuke panjenengan lek ancen ibuke panjenengan bapak ibuke panjenengan dados ahli kubur sampai Al-Fatihah paling lama 2 jam sampai Al-Fatihah terus mangke sampai disemerapi
lebetih ahli kubure mbah buyute panjenengan termasuk ibuke panjenengan iki. Boten enten kuburan niku. Boten enten. Sampeyan selawati sampeyan maca saanune rong janu sak tepae makin dateng Allah panjenengan diparingi semerap bahwa ahli kubur yang dimakamkan di kuburan niku boten enten mriku. Mangke sampeyan semerap lek ancene sampeyan lampahi amal-amalan niku wau. Nggih. Boten enten mriku. Lah napa Mas Irul kok tiang-tiang ben kemis ten mriku nggih wong kita niki enten fisike ditanam ten mriku nggih sampean mriku. Pak Sofi. Sampean enten mriku dadose mangke panjenengan nggih ben kemis ten mriku ancene nggadahipun akal pikir. Dadi Allah niku maringi elmune secara nggih sing enten donya niki nggih enten pikiran niku wau. Panjenengan ben kemis mriku maringi kembang, maringi ndonga, nggih berseni, nggih niku intine. Lek anjene akal pikir niku wau, tapi panjenengan mangke diparingi semerap. Lek panjenengan niku wau istiqomah niku ten pundi mawon. Sampeyan Al-Fatihah kubur-kuburan niku. Senajan enten waliyullah enten niku pasti satu makam, satu lokasi semua niku enten. Senajan sanes waliyullah tapi tiyang sing ahli dzikir ten mriku utuh. Awake mboten waliyullah to. Selawat niku sing sampean damel-damel sampean terusaken sampai lek sampean pejah mangke lekat di dalam diri Islami sampean mboten soro, mboten kados silet-silet. Pas waktu sujud sampean ulang. Pas nopo leye-leye pados angin senden pulang, mboten kejet-kejet. Ngapura engko eling nang lintune mboten. Lah niku sing bener sampean utamaaken selawat niki. Dadi aja sampean. Mboten sampai ya napa. Wong kajengi pejah mawon panjenengan mangke istikharah ten napa? Maringi isyarah dateng keluarga sampean. Le nduk napa bapak ibu aku iki meneh mben kate lunga sing adoh wis. Ya dongakno selamat klambine ibu ambek bapak klambine ibu wis gak kanggo lemari iki kekno nang tangga-tangga. Nah niku setelah ternyata besoknya meninggal. Mokot ten Al-Qur'an niku tiang pejah sebelum ruh niki lepas sudah 40 hari niku pun pejah. Dadi panjenengan sing ahli-ahli dzikir selawat niki wau, mangke disemerapi, eco. Disemerapi, oh ana tangga kate mati. Yuk selamatan yuk yuk. Oh ana tangga kate celakaan, ana tangga kate ngene sampean paran. Aku mangkok ketok sampean sih yuk ngene-ngene sampean slameti ya sampean sedekah. Lah niku mongko terjadi napa kecelakaan mongko terjadi napa niku mening musibah mboten separah sing mboten disemerapi pasti niku krana niku pun takdire Allah senajan terjadi ringan mboten seberat sing kados ngoten-ngoten menika mugi-mugi panjenengan sedanten selawatan niku sampeyan damelaken istiqomah mangke dhateng Allah sampeyan didadosaken cermin rasa. Lek cermin rasa senajan enten ngajenge enten dom alit ngoten semerap. Oh iku dom ngeten. Lah kathah ten mriko-mriko ten Jawi termasuk kula menawi waca riben. Dadose diparingi wong cara riben diparingi jarum ngeten ono srete tok ngoten. Mboten semerap sak benderane lek niki jarum. Dikira sada beting dikira napa. Nika nggih dados panjenengan melalui selawat niki pun jelas mangke dateng Allah didadosaken kaca riben. Lek melalui sun mata ajiku. Hah? Kaca rasa. Kaca rasa ngoten nggih lek niku lek melalui selawat, tapi lek melalui sampean Bandung Bondowoso sun mata ajiku. Sun mata ajiku. Hijib Nasor, hijib kopi. Wis nur buat pun dilampahi niku mangke saaken turun-turunanipun panjenengan sampai selawat mawon mangke Allah ingkang ngatur panjenengan didadosaken kaca rasa dadose niki wau nggih angsal ilmu kalih awal niku panjenengan pun cemerap lek diimpeni apa kok omalawas niku wau ternyata ilmunya di rumah lawas niku wau sing jenengan papani ada sebagian daging darah kita yang tertanam
ten griya lawas niku wau dadi ahli kubur mbah buyute panjenengan lek ngimpeni panjenengan griya lawas niku wau ilmune nggih. Lah nika wau angsal ilmu kaca rasa melalui sholawat sampean dedekaken temenan sholawat niku mending-mending sampean lek gadhahi istiqomah syahadat. Pun jelas napa malih? Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.